ngisor. Lha kok nyolot ki lho. Mo Pak, moh aku yang wayang golek moh. Lah kok iso moh? Raga kok ngisore prarisi ya. Alah mangga yang meringkil cilik ngono wae. Ha meringkil kene ya krasa risi kok. Ora apa-apa. Sithik apa? Wis entek pirang botol, Mas? Sebotol rong entek kok. Iki lho tutup biru rasane apa? Kaya anggur. Apa? Piye? Nyapa? Nembang karo uncek ya repot ya. Lah kok saged mah? Lah ya aku sing semono sing beda ora angel ta kuwi lho. Lah nggih. Anake Pak Wanto. Wonten dawuh? Junjungan rene, Cang. Oh alah. Mama. Kene. Pak kualat lho, Pak. Ora apa-apa. Tidak wayang. Penonton ben pirsa ke sapa lho wis saka kaduan dikira tremos lho. Ora kok ngono lho, munggah wis digendong ketua panitia. Pak Wanto saking senenge karo kowe diunggahno digendong. Lho kenging napa ta, Mah? Munggah ndur kene lho. Oh, wis dadi wayang. Oh iya. Cara wayang kowe wayang golek wis dirogoh kok ngisor. Lha kok nyolot ki lho. Mo Pak, moh aku yang wayang golek moh. Lah kok iso mah? Raga kok ngisore prarisi ya. Alah mangga yang meringkil cilik ngono wae. Ha meringkil kene ya krasa risi kok. Ora apa-apa. Astagfirullah. Pak Sun angger karep kowe kok merangsang ngono ya. Ampun ngoten to, Pak. Ya ora. Lah ya apa ndi anak to? Nggih, alhamdulillah gadah kok. Kok iso dadi. Niku gadah anak Pak Sun, anake loro. Kene kene. Anake loro tapi nggih wujud marmut. Ya Pak. Elek-elek ngene iki ya titake Gusti wujude menungsa. Oh, menungsa ta? Pake setugel terus anak-anak trowelu ya. Ora munggah manut munggah. Nyuwun izin sik lho, nyuwun palila. Iya. Lah. Aja cengengesan. Awas. Ora. Lah malah api ngono lho. Kok malah dolanan. Aku tuwene kok wedi. Kurang ajar masa Pak Sun arep mbok uyuhi lho. Ora. Remasa kok kaya tuyul aku ya wedi. Lah niku wau pun anu lho Pak Sun. Pak Wanto pun pesen. Pak Wanto pesen ajeng ditumbas serose arep dienggo pakan hiu. Nganggo mik. Saya tak joget. Serampatmu njajak joget ning kene. Kene ngobrol kecepet rada rene. Sikilmu tengen ning kene. Oh niku sikile tengen kabeh lho Pak Sun masa.
Oh kiwat ya sita. Jane sikil apa wortel kok iso. Jane Mer, kendak ana serampat, Mer. Serampat sing apik. Tonu-tonu tak sing sesek. Iramane sesek, Mas. Sesek ya. Ora apa-apa. Seneng mesti seneng. Monggo Bapak Ibu ingkang pesen anakan munyuk, monggo. Pak, apa? Ya aja terus ngelokke aku anakan munyuk. Lah sing bener apa? Aku rene iki ya nderekke kowe, ya nderekke Pak Sun. Lah karepmu? Yen aku munyuk mosok kowe kethek iki beruk lho. Ya kurang ajar Pak Sun nek dilokne beruk. Pak Sun ngono ki. Padha luwih gedhe. Mboke. Beruke mboke to? Nggih, mboke. Lah iya, Bapak Yuda anake kowe. Mboke jenengan. Terus meteng metu saka ndi wong lanang kok iso mosok metu kentol. Ya mpo Pak, ra roh. Aku nek koyo ning warung ya malah ngene iki. Ya ora apik ning. Ora apa-apa nek cah cilik sopan-sopan ae. Ora ana sarusikune apa nek masyarakat nggih seneng. Remen nggih Bu nggih. Nyawang Mas Uncek seneng nggih Bu nggih. Wah, kalau seneng kalau. Nggih seneng. Pripun Mas Uncek sae napa awon? Lah kalau sae yo budalne yo mangangkatke mriku. Monggo ya terus sae napa sae kaya diseksekke ae lho. Enggak maksudnya sae prilakune, sae tingkah lakune, wajahe ya sae wong nyatane kuwi ya ganteng. Ya ampun bocah kok gantenge kaya ngono. Alah. Malah. Wong kok isa. Lek kowe yo ning omah yo olahraga. Nggih olahraga to, Pak? Olahragamu apa? Push up. Push up. Push up. Ora, kowe yo ndi bojo? Alhamdulillah. Bojomu dhuwure sepiro? Nggih kados waranggono ngoten niku. Dhuwure normal, Pak. Normal. Nggih. Normal. Kados waranggono ngoten niku. Ndak maksude 100 piro bojomu? 100 pinten kula mboten tau ngukur kok, Pak. Lho maksudnya kowe karo bojomu apa iso pas? Halalah ora pas yo, mesti pas to, Pak. Wong lanang ki mau kalah lho, Pak. Wong lanang ra iso pas, nah sing wedok ngepasne ngono. Ha kali. Ya ngono ye. Iya. Oh, ngono. Anakmu piro, Ning? Kalih, Pak. Ya karo kowe maksudnya modele kaya awakmu apa beda? Nggih, kados kula no. Ndak artinya kowe bedok malah dikira bojoku gendakan karo tangga. Anake nggih persis kados Uncek kaya botol Sprite ngoten lho, cilik-cilik ngoten. Nggih lah sia-sia. Ora, maksudnya anakmu ki ya dhuwur apa cilik kaya kowe? Cilik kados kula. Loro pisan? Nggih. Brol niku 4 lho, Pak. Lah bojomu brol langsung metu 4. Metu 4 lah. Iya yo. Nah, gari loro tok, Pak. Umur setahun kae iki anakku turut kebunan. Nah, sing loro pangan garangan modar, Pak. Mosok anak pangan garangan. Cilik-cilik botol Sprite iki mau. Ya ora nesu. Ora nesu. Lho gua ning kene apik wis ketara ora usah ngono. Ora usah ngadeg wis apik ning kene. Dadi ndageli ning kene lek joget kok ning ngesor. Ning ngesor. Mosok suwe ngutuh nang kene terus to, Pak? Jenengane mboten ngrasake kok. Ora ngrasake apa? Panas ki lho, Pak. Kowe modele kaya babon pitik diopen ngono kae. Ben ngendhok ngene lho rumah saku kok iso. Lah ya ki panase ngono. Ora apa-apa, kuwi kae Pak Sun ki saka tandha tresna karo kowe. Awakmu kan cilik. Lah ku nek kepanasan niku melar dadi gedhe. Ngono lho. Iki ya sekolah lho. Lho, sekolah niki telas pirang-pirang kolah kok niku. Ora maksudnya iki sekolah apa? Lho sekolah niku sekolah umum, Pak. Sekolah kok pirang-pirang kolah ki maksudmu? Tegese sekolah teng SMP nggih sekolah, SMA nggih sekolah. Oh, kuliah bareng to? Kuliah. Niku mendhet komputer terus bengine cekel polisi niku. Iya, Pak. Atak setorke ning kono, Pak. Ora tegese ku ya SMP. Kula SKKP, Pak. Lho, SKKP ya apa? Sekolah karepe ra karepe. Walah. Sekolah karepe ora karepe, terserah kabeh. Nggih SMP. Lah ilmumu kok akeh kok ngendi, Dik? Saking pundi to? Pengalamane kata lho, niku matematika digarap, IPA digarap, IPS
garap. Nah, ora kok IPA, matematika, IPS, IP kuwi tak garap. Lah. Ora, iki rak acarane rak larung sembunyi. Larung semboyo. Sembunyo. Lah nggih semboyo. Oh. Sampane Larung Sembunyo. sembunyo. iya bener semboyo. Lagi dong iki lho, Pak. Daerah nggonku rek neng kok. Lah ki engko rencana karo masyarakat kene awakmu melu dilarung ngono lho. Aja sik to, Pak. Dipakakne. Dilarung sukertane, wong kok gampang nesu. Oh, alah. Tak kelar dilarung dikelekke ngono. Apa doyan iwak karo kowe wong awakmu pait ngono kok. Oh, berarti kowe ngono dilat tok ya. Wingi sebab dilat tok. Kowe ya iso bawa deh. Lho kok ngenyek, rempeyek mbok rempeyek ya to, Mas. Ning aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Tapi aja banget-banget. Nah. Apa? Rene, Nduk. Wah, iki lho, ketoke kon ngemiki kowe ketoke. Ayo ya mbok ndang. Ayo kesenengan kowe. Ya iyalah. Nek bayek cicit sak kowe ora pentele cuwil ngono. Ora, Pak. Diadepi Mbak Prabu, wis awak dhewe kalah cacak menang cacak wong Jawa Timur. Om Yuda, Dik Prabu. nuwun sewu. Injih. Kita ini di acara Labuh Laut nggih, sama Betul sepertinya sekali. Labuh Laut. Tasyakuran bengi iki Leres. ten Pantai Prigi khususnya. Sangat cocok. Nuwun sewu piyantun ngriki antusias Wah, mirsani wah, wayang wah, jenengan kula. Nggih. Sangat bahagia sekali. Bahagia gumun setahun jembleng serendeng warga masyarakat kok iso kompak kaya ngene. Lah nggih, rukune masyarakat ngriki kados mekaten lek tasyakuran. Betul. Muga-muga dilancarno lek golek iwak. Amin. Dipanjangno umure. Amin. Rezekine kathah. Amin. Ya kados nimbali jenengan Pak Sun kula niku lak ragate mesti apik. Ora setitik ragate Nah, oke, tapi karena berkat panitia Bapak Wanto, Bapak Kawit dan juga disengkuyung oleh Bapak Kepala Desa Pak Handoyo, masyarakat iso guyub rukun. Tepuk tangan untuk masyarakat Prigi. Panjenengan sedaya. Hebat niki. Ragat. Senenge kaya ngene lho Betul, Om betul. Yuda. Dik Prabu. Jenengan nggih ngoten nganggo kostum dedeg piadeke wis Pideksa pengawak Praboto sembodan Ragat. Duya Tamtama Wira Pratama. Mula menika Ragat. blangkonan kados kaya ngono Om Diamput Yuda. karo komo ora dikaingkon. kula kok Ragat. Kostume delok Mempesona. Mempesona Ragat warnane sing digawe adangan versi Jawa Timur. Jawa Timuran. Lan panjenengan Janjinya cocok nih. niku. Bener, kula kebayaan Ragat. warnane biru. Saya nambahi gandes luwes tur ya pantes dasar putri saka Surabaya. Ya ampun matur nuwun lho Om Yuda. Ayu ya, Bu Tegese ya. napa ta biru? Biru menika tegese warga masyarakat bisa rukun, manunggal dadi siji, manunggal atine, manunggal tekate rukun karo warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Rupa kuning. Ketemu masyarakat kaya ngene Seneng kaya dasare kaya ketua ngene. panitiane Rupa Pak putih. Wanto, Pak Kawit Pak Kawit wis luar biasa. Cak Kuculuk. Pak Cak Kuculuk. Agus. Ke sapa? Cak Kuculuk, aku lho melu ngomong. Hei, aku ki yo. Lho, lah jarene kono wong loro ya aku wong loro nang kene. Sapa ta pesen telo bakaran niku? Kowe Sik, nuwun sewu lho. jen ora ngajeni Pak karo Den. aku kuwi. Mboten ngajeni Pak Den, nuwun sewu lho nggih. Niki kula wau kan pun matur to. Iya. Senenge masyarakat kene nimbalin jenengan Om Yuda kali kula ten ngriki lala apa kok ana keong iku. Keong ki lagi goleki ronge. Ya Allah Dik Prabu, sampean Dalem, Om ki Yuda. ngomong tembungmu sak kecape kok sak klimah kok rasane atine lho kok ngantek Ya. medhong. Kok Jane, Prof. Ya. Ngene. ngono kok keong. Lah terus Niku bekecot. Bekecot ki apa Sorry, kewan? Sorry, Kewan Pak, sing paling bekecot. ra sombong to bekecot ki. Lah kok iso? Hah? Wong kuwi arepa cendhek sing penting lengkap. Nah, rungokke wi. Sing penting lengkap. Prabu. Arep cendhek sing penting lengkap. Lengkap, duwe Nggih. mripat, duwe irung, duwe tutuk, duwe kuping, duwe sarantine Panca indra badan. jangkep. Sing ora ketara. Nggih. Napa sing badan ra ketara? Ya Dan busi. halus. Busine kan ora Busi. ketara.
Tapi dia juga punya asmara. Menungsone betul sih. Dia punya asmara, saiki contone lek dhek punya asmara, iki ditonton saka mripate. Iya betul. Dadi mripate iki mang Netronipun nggih. dhek ben bawa nyawang Prabu. Prabu ki senengane cendhek-cendhek ngene iki. Nggih. Dadi Jare sapa? Wong kaya kekekane mobil kok iso. Kok ngenyek to Mbak Prabu? Apa? Aja disawang kesinge. Sing penting rasane. Kalah paling ya mik keri. Lho, lho. Paling mik keri tok ngono. Kan lowong to, Pak. Kene jajal nek kepengin apa jenenge asmara karo aku. Lho, jajal gandreng. Pak De, sampean iku aja kaya ngono. Padha kok iso dirogoi lho maksude apa? Maksudnya Pak Sung ki gur pengen roh kene terus kok. Gedine bentuke piye ngono. Alah gak usah penasaran gedene koyo kacang ijo, ro gak. Saya Pak Sun kula tau nguyuh bareng bentuke kaya tutup padasan nyenil ngono. Lowong Jajal. Pak lowong. Bawa. Katimbang kecing batu. Jajal Bawa rene. gandeng. Ayo coba ndang nek isa tenane wong lanang. Kene lho aku tak lungguh kene. Kene lho. Kene lho Pak De. Nya kene, rene. Kowe rene ngono. Kene. Aku rono. Ya, ben dimiki. Lah, Alah. Pasuk balik. Pak niki lho Pak. Pak niku sikil. Kuale to. Ya Sawale. ngadeg sik. Lho, sikile to. Nggih sirahe sing niki. Pak lah marai sirah karo sikil bentuke ya mirip. Pak, senajan to modelku kene aku wis tuwek, Pak. Apa diwale gen ra ngompol lho kok piye? Gewemes nek ta Pak Sun karo kowe gewemes lho. Tunjukkan coba. Ora sah. Aku kan sebagai seorang wanita sing sampean gandrung. Adon katresnan lelomban ing jagating asmara ketemu ing antarane Dewi. Tesu raine usapono sik. Rob. Kate raine usapono. Wong sing gemati. Masya Allah dikaya ngapa iki wong lanang kudu mbok bekteni. Nah, nah, ngono. Iki kamar ora sangke suara cilik ndeng. Suara biasa ya. Ya sing apik. Ampun. Wah, muka. Rob karo kowe tuwek kuwi lho, Bro. Alah. Suara kadus barang. Kabeh mili kok. Ya porno barang aja. Pur. Ayo coba. Nembang slendro apa pelok? Pelok apa slendro? Nyedam sari. Oh nyedam sari. Suarane Wong kakos kalau. Bisa ta? Duh wong azu. Asu matamu. Kok iso kene wis dandan ayu-ayu kok wong Dandan asu. cantik, dandan ayu kok mbolokne asu Kene iki aku gak Kuwi terima. lho. Ora trimo mesti ora trimo. Sabar Dik Prabu, sabar Dik Prabu. Sabar ya ampun. Kurang Ngono ajar. kuwi karo aku, ora karo kono. Aja, mau wonge lara, aja. Karo Pak aku. Dok. Bojomu melu lho, Pak. Ora masalah. Wong andon katresnan lomban jagating asmara ki. Kene kesuwen wis. Kok iso mbok cangking kaya rangsel iki. Lah kesuwen nang kono kok di apa jenenge diperhatikan kok malah Ayo koyo digandrung sing apik ayo. Coba Rumangsane. Ayo. Monggo dompet wong mengke. Lah iya. Aja asu. Ayu. Lah nggih saking ayune kan dadi azu, ngono lho. Kuwi ayune keluwihan. Masuk ngerakot dengkulmu kuwi kok iso. Ayo. Duh wong azu. Piye? Sabar. Piye ta piye? Piye? Kowe iki lho piye? Piye? Pak. Ora muni gondone, Pak. sabar. Ngene lho ben pas ngene lho tak anu. Mas. Ono apa dianjing? Pak Dok. Gak aku lek mau ngangkat iku ngawin ke asu lho iki. Tame. Wong lek cendek Karep lek. kula ben pas ngeten lho pripun, Pak? Wong lek cendek lek kok uleng-uleng gampang mati tak. Mboten. Niki mboten saged mati wong KTP-ne seumur hidup, Pak. KTP kecemplung udut. Pepujane ati dianjing. Diajeng dianjing. Iya, diajeng.
garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwane Kakang. Ya garwane Kakang. Suwe ra kepethuk mbok ya mesem aja gur mencap wae. Sing endi Mbok ya sing sumeh. Apa ora kangen to kowe? Sing endi? Dawuh katimbalan Kang Mas. Matamu ndelok kene lho. Raine wajah atau raine iki. Lah iya, Iki raine iki Loh. biasane kan gandruk kuwi rai karo rai kan adep-adepan to, Pak. Lah iki apa rai? Lah ya kan yo ngene. Lah iki yo rai lho, Pak. Rai apa kuwi? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok, mulane tak ulate kok ora mesem gur mencep wae ngono. Tak Oh, tak bisa ning wong ora saru. Ora saru masyarakat prigi iki masyarakat sing iso Suwe-suwe tak tindhi kon yo, Suwe-suwe tak tindhi malan, gelem gak? Lah kowe iki menungso apa gabah? Prop. Aja kereng-kereng kok, Prop. aja Gemes kerak. aku, gemes. Gering. Sing mesra kan lho, sing mesra. Ya coba balen Piye meneh. carane piye, Pak? Carane. Mustikaning jagat salumahing bantala sakureping langit tepung gelang anggonku ngupadi wanudha sing dadi geganti lono memali ing netra ora liya kejaba mung sliramu iki tenan jare. Wah, Lho. gitu. Ayo kowe coba. Ngono ku ya. Iya aksene. Iya. Diajeng ora ana wanita liya kajaba mung sliramu Jawil. sing tak tresnani. Jawil. Alah lah. Jan. Tak samplok Jare kok jawil. malah bapake solikin mbok sodok. Kono lho nggone kono. Lah aku dengung ngene. Terus bablasane piye, Pak? Salah terus tekan di temah. Kaya ngene wong nandang Sarane jape. Sae. asmara Kang Mas Uncet, Langsung kaya aku ngene iki. Piye, Ki? Mriki Yai. Lungguh pile upama tak. aku pengen Lho, kan lungguh enak. kaya ngene. Lho, kan enak ta? Lho. Rasane aku Disawang ki lho ibarate iki lho kaya lho kan ya kita gagah Kowe- kita. Ayo coba kowe sikilmu ayo. Ayo sikilmu. Cek. Lungguh kaya aku mang. Nerokno ngono. Lungguh kaya aku mang lho sikilmu. Ayo. Masak. Wale iki lho. Lah dalah. Dan sikil kok kaya pipa. kok mbok mut Ayo lungguh sing apik ben dilenggahi karo Mbak Probo kene wong ayu. to Pak yo sabar to Pak tak ukure sik Iya. Piye masuk ta? masuk ya ora cukup ora Ayo. apa-apa Cukup. Ketoke ae. gedhe Eh. tapi asline cilik. Duduk. Ayo karo Kang tembak. Mas Uncet, piye diajeng wong sing pojokan kono saloke ngomong Mas. omong kepiye Praba iku apa nglungguhi nalpote CB? sing Piye, penting Cek? iso tung. Rasane piye, Cek? Boyo Pak Piye, Cek? basa sikilku Ya wis ngene wae nek pancen kowe tandha tresna karo Mas Uncek tulung sampean pangku ya. Oh Ya iya. sampean lungguh ngene plek. Lah, Iya, langsung iya, ya. bener. Lumayan Prabu kuwi. mbok ngono kuwi Iya, dalah. hasil Ayo kono dipangku karo Mbak Prabu ki lho dipangku lungguh sing apik baguse. Madepe mrono tak glito lho kowe engko. Kleru ta? Madepe ki lho mrono. Blockingnya biar pas karo Nah. nembang. Lungguh. Alah. Ayo lungguh sing apik. Iya. Oh, Nah, balenine ta lungguhmu ki. Alah. Malah dienggo plurutan nih. kok lunyu ya Tapi lumayan iso keri ya, Bro. lumayan. Koyok banyu ngono lho Pak De. Dadi koyok welut dek iki. Enggak kerasa malah telusur. penting dah Telusur. Apa tak Kalah mesti seweneng dek mesti. Alah. wakku Terus biasa.
piye rasane tak ngene-ngene. Wah nek ngene tak kira kene yo. Kang Mas Unce, Kepiye diajeng? panjenengan menika menapa mbeto HP? Lah kepiye to? Niki napa ingkang keder-keder Kang Mas? Keder-keder iki dodoku ndredeg. Masa dodo ning kono. Iki lho, Pak. Oh kuwi ta. Lho. Do apa? Nyawang ngecek kok guyu ae mbok anggap iwak rengis ngono wae. Dotewa Swargane wong lanang ki nek dipangku wong wedok. Probo kok diemen ya mangku. Kira menggok iki. Jawa Kena ae lho. Ayo, uncak. Welas. Jam mlaku-mlaku. Sono. Mlaku-mlaku pinggir laut. Matamu. Kok iso? Ya aku didekno dhisik. Walik. Biasane sing ngedeke kono. Enggonmu ya angel ngadeg mbok digecek ngono ae. Probo lek matamu no. Kuat. Paseh nggih, paseh. Kol-kolae barang. Muni matamu ngene ya penak ngono Bro ya. Lho kan iki moto anjene. Ya ora mesti matane wong ya ora beresiko ngono ya. Biasa lek Surabaya. Biasa. Nggih nuwun sewu ten mriki anu nggih Berarti kasar ya. Kasar. Ya mohon Pemenang maaf. daerah Jawa Tengahan kuwi kasar. Kasar ya. Kasar. Ya mohon Nek maaf. mriko nek ngene iki gak motel ngeten iki netro. Pemane kowe ora aku, Prap. Ngeten iki netro. Prap. Lah, netro. Mane karo aku. Nggih. Kowe kancaku sekolah to. Heeh. Kono. Teko kono. Duk, Terus kanca suwe sekolah. gak ketemu kan? Keakraban. Keakraban Oh, wong iya, iya, Surabaya iya. lho ya. Nggih. Lho, Sun Gondrong. Ya apa kabare? Wah apik Dek. Jancuk suwe gak tau ketemu. Surabaya, keakraban. Oh, keakraban. Nek cara Tulungagung ganjinge ngono lho. Iya iya iya. Dialek khas Surabaya seperti itu, Pak De. Dancukmu mbok aja nyawang karo mripatku pas muni. Lho lah terus nyawang sapa? Umpama kowe dadi Prabu karo ketemu Pak Sun, kowe dadi wong Surabaya. Pak Sun umpamane. Halo Pak Sun. Hei ngono. Halo Sun Gondrong. Piye le? Dancuk wis ora ketemu. Ya ngono Cak, ya ngono. Keakraban. Pisan Gas. Oh alah, drop. Aku ora tegel ngono to, Pak. Basa Surabaya lek kon ya. Oh, cara nggon aku kon. Ya Om ya. Ya nek cara daerah kene kowe ngono kuwi. Kowe, heeh. Kowe wis mangan. Ngene. Kon wis mangan. Kon wis mangan ngono. Kon wis badok ngono. Kon wis badok. Kuwi iya, cara Surabaya. Umpamane anu, Mbak, kowe tole sing kecepit lawang, ngono piye? Kowe tole sing kecepit lawang, ngono piye? Kon Gitu, Mas. Kowe tole Sing kecepit lawang, piye cara Surabaya? cara Surabaya ya apa? Kontole ngono. Suamplok. Piye to, Pak? Ngono tak selentik kupingmu engko nakal. Ya ampun, ya ampun. Wong nakal ora umum, cilikno. Ayo mlaku kono. Ini Ya. Loh, kuwi iso disetek kaya robot ya, Pak? Saged dong niki batu loro. Jelek ungkreten batu loro. Oh alah ayo kene saka kene sik. Bocah kok nakal ora umum. Nggih, sampean pirsani nggih, Pak nggih. Ndak iki apa? Montor apa robot? Robot. Robot. Mungkin nek seneng sampean tumbas. Iya. Sampean pirsani rumiyin. Pripun, sae ta? Oh. lapo? Lapo raimu kok mencureng-mencureng lapo? Pak, Apa? sawang kok adono ketoke gurih ayu. Bareng nyedak. Seger ora. Nyedak piye, Bang? Wah, wajing ora ora. Jane Prabowo banget toilet lu apa piye kok iso? Ya, bacot. Besok kapan
jejer bagusi. Jejer. Yo. Jejer lan wong batang. Bagus. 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 Bagus sebatang. Lah maksudnya lho karepe Prabowo ya bagus, tapi kok suwe-suwe dadi batang ngono lho. Ngono lho. Wong nesunan. Bagus sih. Nah. Ayo, saya si lanang bagusi. Ya kowe. Pamakno nakodo. Suarane jane. Gaya maeso jenar ngono lho. Mesa jenar iki lho. Piye? Lho ya sing kewes ngene lho. Umpamakno nakodo jawil janggute no. Janggute. Ayen dodok mosok ora dodok ya ora iso to, Pak. Ya janggut liyane Ya, lho. Aku ingin jawil tanganku kadasen kok. Lah ning panggunge ngambung njenggo janggut ndak masalah. Ora masalah. Mbak Ambung ora apa-apa. Ngawur. Streaming. Maksudnya itu dengan teori umpamane Yayi garwanipun Kakang wong manis kene lho kene. Ketoke kena, tapi ora kena. Itu adalah salah satu drama. Begitu lho, Cek. Teatrikal. Lah, Drama dari teatrikal. jauh kelihatan. Kelihatan. Jadi cara ketuprake versine eneng dhewe. Lah, Probo karo aku ngono wae. nggih. Nggih, pripun? Enggak. Aduh. Kowe. Umpamakno. Jambung. Nah, Lah. boy. Wis. Pak, telung cerotan kelengeran. Kena telung cerotan. Ora apa-apa. Tanpa perahu sasat cara. Jawa janggute. Ing jolo. Alah. Wah kok isa. Piye rasane? Masuk. Oke. Tuh, kowe rumah saku kok suwi-suwi kok. Ya, Pak. Jaluk. Mangga, damel bincing-bincing, mangga. Seger. Ye, masih dah. Ping pindho sweger. Ping telu. Tanpa perahu Sat cara ing jolo udam nyidam apa sari as. Suarane kudu pilah, suara 1, suara 2, suara kiri. Jadi ben bareng. Malah pikon lho. Pikon. Persis iki. pikon. Karo kirek. Upama ngono to kok anune Lah langgane. iya kok malah ngomong. Iya le. Ya iku. Kowe lali kok. Enggak bener yuk. Upama sliramu sekat melati aku kumbangi damsari. Upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati.
Bengi kok iki iso brobos. bengi iki Prabowo ayu. Ayu, kebil ayu sih Pak De. Ndak lek mbiyen gedebek. Sakniki. Saiki rada lumayan. Terus jenengan diutus diet, kula diet. Lho iya takon diet itu berhasil. Kalau Langsing. Oh, diet to, Mbak? Diet. Aku seneng nek awakmu cilik iki. Lho, Diet. iki nek cilik ayu lho, Mas. Ayu, oke. Tak gowo mulai SMP cah iki. Niki. Nggih. Iya. Awet SMP, nggih ngenten iki. Mulai SMP. Ya ninting cilik ngono. Nggih. Ninting cilik. Langsing. Ka enak cangkemmu, ka enak. Cangkemmu dhewe. Lha kowe nek dibanting Prabowo lho kok iso wani karo Prabowo lho. Lah iki waragana apa pegulat teh bantinge. Mangsa aku kok iso Caping Gunung Rok. Caping Gunung Rok. Koplo. Kenonggok. Rock lagi. berailah. Rock lagi. Yo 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 Ayo. Ayo dah. Naik gunung.
Prabu ben istirahat dhisik ya. Istirahat. Wong iki tas operasi amandel. Nggih, operasi amandel. Anjas moro ari. Ya. Iki pujaanku Ika Kusuma. Anjas moro. Dadi ngadeke iki spot ki ora kok kudu rame. Leres cocok. Saka mangsa spot ki nganggo Ngedemke suasana. Betul leres. Nonton situasi lan kondisi sebab tanpa situasi kondisi ora bakal mlumampah kanthi sae. Iya. Situasi kondisi saha toleransi. Apa kok toleransi? Toleransi antara agama. Iya. Iya, Ndek. Hanjas moro hari karo jumeneng mami diaturke Master Mendem. Oke, pamite Damar Wulan karo Anjasmara, bar kuwi terus awakmu anu ki lagu ki tak aturke kanggo Bu Jamiatun ana pigi kene. Sapa kuwi? Bu Jamiatun sing kulino gawakne aku iwak. Yayine ning kene Bu Jami. Oh alah. Ya. Iki katur menika Pak Lurah, Pak Han, Pak Handoko. Handoyo. Handoyo. Ganti to? Awet demben kuwi. Pak Handoyo. Pak Handoyo. Lagune Mister Mendem. Master Mendem. Oke. Aku
penting anak bojo wareng aja munakoni nuturi kaya kiai ditokne wae yen klenger tandlosor dhewe cukup pelalakonku pancene bener kandamu mergo mendem ngrusak awak aja mendem lho Mas Uncak ora aku ora mendem lare ya Mas iso mulih lho kok. Cuake-akeh. Sithik apa? Wis entek pirang botol, Mas? Sebotol rong entek. Iki lho tutup biru rasane apa? Kaya anggur. Abah. Piye? Nyapa? Nembang karo uncek ya repot ya. Lah kok saged mah? Lah ya kok wong semono sing beda ora angel ta kuwi lho. Lah nggih, mboten pripun mboten. Lho, genep sesasine bungkuk ngene terus. Amen dikluk. Kene bungkuk aku. Engko puterana jugete. Siap. Jugetmu muterana uncak-uncak ning tengah ngono lho. Nggih. Paham. Yo. Yo, Cek. Ayo tarik. Ora tak gagas penting sesuatu. Ngono ka? Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munakoni nuturi kaya kiai. Ditokne wae yen klenger tandlosor dhewe.
biasa. Welok jos. Nah. Rampung. Rampung, ampun lelagonipun. Master mendem. Nek wis rampung mengko tak tutup genduk Nanda. Sinten? Apa kuwi? Jeki. Jeki nggih kalih genduk. Oh, Jeki. Karo Molly. Ika. Jeki Karo Molly. Nanda. Nanda. Karo Hani. Hani ya Bani. Hani, Jeki Hani. Oh, Jeki. Cek. Ceki. Ndang cek ono to, Pak? Aja ninggal aku Trimo bonceng. Dine bebarengan karo dia bagus kegiwane. Roh liyane kok aja ngecek, lamun ngecek kawalah murine liyane kok aja ngecek lamun ngecek kawalah tembe murine. Cino lu. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Wiwit bunden janjine bebarengan. Bareng weruh tapi abang kos kegiwan roh liyane. Aja ngecek, lamun ngecek. Lagu Banyuwangi. Kowe kudu dionekke skripsi. Geriges aku skripsi. Nek wis nuwes. Ditamohi ngene Nanda ya wis nuwesune ra mulai cugetan ora umum. Apa ndak judule? Geriges Romo. Oh, dudu skripsi to. Nes, Tirasa jenengan wingi kerdil mo. Tirasa jenengan kerdil. Sing bener uduk geriges tapi rengis iki lho. Kerikil. Ya. monggo. Lan joget iki munyer barang ngono lho panggung diubengi. Aja mek rusak tempat ae. Posisine digawe diatur.